Rodomun tapler kina tap tukoy ayasinipi kumetut paton ning lati krot-krot kaneng waja oh bagus bagus nanging kowe tet maling ya wis tak dodho wis tak temoho dina iki tali rasa pancen apa wae bakal tak tindakake waton atiku seneng manuto tak bondo yen pancen kowe bisa mara gage bandanen tali rasa mangkahanggur sumbar lindo bumi gunting oh si keparat murang toto manuto sirosun pa lani lakon siro ambiar sirno engson sepi pilih tanding sumbarmu ngeki yan katango tepo katan natyo hengson mi re Durat mopo sun kembali krida niro Yukyo malih kenaryo palupi Suryo putra narapati ngawonggo Lan pandowo iku kadange Lan pandowo iku kadange Tom ring kurupati Kinaryo agul-agul menggolo golongan ing prang oh. Thank you.
tadir dir. Pripun? Atangan kula pun gatel. Gatel piye? Aniku. Kepengin dang gage perang, malah mang tuntun mrikan tenapa. Maring kasenyatane pirak ya ngerti dhewe ta. Kabeh adi-adimu kadang-kadangmu padha kalah kabeh iki piye? Dir dir kalah. Aniki jenenge sampean iku ngucireng yudha. Kok malah nyalahke aku meneh iki? Sampean iku patih lho. Sampean iku pimpinan lho. Lah kok dereng bucek kulite, dereng beblak daginge, dereng netes getihe pun mlunga niku malah ninggal gelanggang colong payu karo. Aku iki ora mlayu dia, Dir. Aku iki golek panggonan sing jembar. Aning malah mbok geret kuwi mah. Agombal. Agombal piye ta? Ha niku kula ngerti. Ngerti piye? Ha sampean niku bendina laporane fotone komplit. Pas perang dipoto. Nggih laporan. Amalah saiki ngajeng lungane niku pripun? Ha nek laporan kuwi baki lho, Dir. Kuwi kudu ana laporane. Niku jenenge sampean niku mung pencitraan ngoten. Pencitraan piye ta? Lah kudune sampean iku malah ngajari wong do tumandang perang. Sampean malah ngejak melayu ngoten kok. Mau mbok rungokne apa ora? Aku golek panggonan sing jembar ngono. Ah sing jembar niki mboten jembar, nek niki sepi wong niki. Heh. Mboten enten wong perang ngoten lho. Piye? Wan. Sampean iku dibayar karo negara. Lah duwite kawula niku nggih blanja sampean kon tumandang. Lah niku lagi enten gegeran malah jenengan nuntun kula teng mriki ajeng mang cak pundi. Nah, ngene lho, Dir. Kowe rak ya ngerti dhewe kridane kok satria loro kuwi mau ngedap-ngedapi dudu sak baene. Mula ngene. Ayo tak jak golek sarana kanggo nyirnakake satria loro kuwi mau. Angger iya nung. Sampai dereng tumandang kula dereng tumandang. Mas, bakune aku golek sarana. Malu karo ya karo. Man, aku lon derek. Lon derek. Waduh. Wah. Murore manguswa umyong ambrengeng katyo karunaning kaswase aning marga memalatku ong risang kondo akstrat mojot sang wayah om yos amor wayan kendang kapratundang lir kabuncang sang yaning para Kurawa anandangi lan anandingi satriya tiban kalih Bambang rasa tali lan tali rasa samya mundur palarasan sang yaning para Kurawa rekyan Patih Arya Sengkuni Angupati Saraya mrih pajaring nagari Ngastina sinegek ingkang mangun suka parisuka ing madyaning
taman kadilengleng aning Raden Tali Rasa lan Rasa Tali sumandring Lesmana Wati datan kadya para punukawan catur ingkang tansah lagon gandaria. Dadak diitung iki gen pita ki mong. Regeng piye sepi? Lho kok sepi pita? Ora enek sing nonton blas. Kaya ngono kok ora nonton. Mata ki nek kira. Lah ndi? Lah yo ning ngarep pita lho. Oh yo indah-indah.
Saurarane iki gelo ana Mbah Ginah nang kono. Halo, Bu Arab. Harus ana Bu Wigati, Wono Sobo. Weh, kok Wono Sobo? Kandhane kok. Wono Sobo iki kondange apa? Eh? Kondange apa? Ya nek kono ki miongklok. Apa? Tempe kemul. Apa adem piye kok kemul? Lah ya ora roh nyatane kono nggone adem kok ya tempe wis dikemuli. Kono ki karika. Karika ya ora buahe kuwi. Hmm. Kono kuwi sing genah kondange. Heeh. Nek sak ngerti ku lho. Nek wektu-wektu ngene iki apa ketiga dawa-dawa ngene iki kondange wong meteng. Lho. Kok iso wong meteng lho? Ah iya no genah wonge do sumuk kabeh. Terus ora nganggo apa-apa. Ah, mung nganggo daster tok. Nganggo daster. Wis tau urip ning wono sapa apa kowe? Ning kono ki telung dina aku. Heh? Telung dina. Lah terus yo daster ndi yo? Ora, ning kono ki telung dina ki dodol daster kuwi mau. Oh. Laris. Sedina kulaan tekan kono entek bali ning Solo. Kulaan meneh. Kulaan sandal genti. Terus tekan kono tak tulisi beli satu gratis satu laris laris nih kono sing nesu kok iso larek sing jenenge beli satu gratis satu nek sandal iki lak sing itu e loro itu e lak ya mung loro ta rong beli pasang sa- kok rong pasang aku ra muni beli satu gratis satu pasang ngono ora kok beli satu gratis satu umume nek jeneng tuku jene sandal heeh wong dodolan sandal kuwi nek gratis siji. Heeh, lha ya tukune kiwa, entuke tengen. Lho lak gratis lagi. Kuwi jenenge ora gratis. Dadi pancen kuwi pasangane kok omahmu magrong-magrong kuwi mergo dodol daster karo dodol sandal kuwi. Sing keri dhewe. Heeh. Dodol alat kontrasepsi. Kok werna-werna men to? Lho, program pemerintah apa wae? Dodol apa terus? Mencegah perkembangbiakan manusia. Wah, mencegah kelahiran banyak. Mergone ning kono rung enek penyuluh kesehatan. Wah, apa iso? Oh, kandhani kok. Kono iki arep nggon gunung. Heeh. Ning ya reja. Nggon pemerintah kuwi wis ana penyuluhan lho. Wong aku ora enek. Aku iki melu program pemerintah ya malah anakku ndrecel bae kok. Aku kuwi salah sing maca. Kok iso? Lah jare niki anu kabeh konsultasi dokter. Lah terus aku ki rumah saku yo sistem kalender lah. Aku ya terus tuku kalender. Bener. Wanggar mangkan wak tutupi kalender ya dadi ki. Tegese sistem kalender ki kowe nek nek ngono kuwi, nek kowe dong arep ketemu karo bojomu. Kuwi kowe kudu ngitung tanggalan. Nah, tanggalan ya mung 31 karo 32 diitung ki gen kepiye? Sing diitung ora 31 ne, ning abang karo irenge kuwi. Lah abang nek minggu ya abang. Tegese bojomu ki lho. Bojomu pas abang, bojomu pas ireng ngono lho. Lah nek nesu kae ya abang, nek ora nesu ya ireng yoan. Rumah saya kok tekan ngendi-endi? Tegese. Kowe mudeng ora? Lho ora mudeng. Angel, kuwi-kuwi nek arep mbok terangke ra iso kuwi cah ora sah. Aku malah cah mahasiswa ganti tau kuwi. Ganti ora cocok kalender aku ngono. Ganti. Aku terus konsultasi meneh. Konsultasi dokter. Dokter. Pak, nek ajeng panggil kalih garwane iku njenengan tumbah sarung. Ngono to? Bener, bener, bener. Nang pasar mampir pasar tuku sarung. Heeh. Wah, ya aku terus sarungan lho. Karo bojoku sak sarung tak dadekke siji karo bojoku kuwi.